Sedina ora mangan sambel wae rasane kecut nok lambe guys. Lah kepiye wong desa ya ngono ku guys. Ana sing padha kaya aku ora guys. Mek ape masak iki leren ngopi sik mek ora ya ngemil sik. Lah kepiye emak-emak ya ngono iku. Wetenge wis ngeleh tapi durung masak. Ya wis lah ngopi ambi nyemil-nyemil sithik-sithik. Lah bariku mek wis aku bar ngemil bar ngopi terus aku nyandak penggawean. Lah iki ceritane aku ape masak oseng-oseng kangkung terus ambi nyambel iwak pindang. Lah nek kene iki mau aku tuku kangkung regane 5.000 mek ora 4.000 guys. Terus nek kene iki tak potet-poteti terus tak kumbah ngasih resik. Lah bariku terus aku iki ngirisi bawang brambang lombok. Terus sadurunge aku ngoseng-ngoseng iki kangkung terus aku ape goreng iwak pindange sik ya guys. Lah nek kene mau aku tuku iwak pindang regane 6.000 terus nek kene iki tak goreng bariku terus aku ape goreng brambang lombok terus bawang nggo nyambel ya guys. Biasanya kan tak kukusno iki tak goreng wae sekali-kali. Lanjut nek kene iki aku wis gasreng iki irisan bawang brambang lombok nggo ngoseng-ngoseng kangkung yo guys. Terus iki kangkunge wae tak lebokno bariku tak tutup sediluk bariku tak bukane terus dikai micin dikai gula dikai uyah ben rasane iki luwih mantul ngono lho guys ben ora anyep jejet. Lah iki oseng-oseng wis mateng lanjut nek kene iki aku ape ngulek sambel persambelanku yo guys. Wes iki tak ulek ngasih lembut tak kai micin tak kai uyah tak kai gula bariku terus iki ditumpangi ambi iwak pindang. Wes menuku koyo ngene iki wae guys, sederhana tapi enak era karuan.